Yu. Nyapa to awan-awan wayahe wong leren kok malah anggroweng. Ngene iki pugel tur mangkel. Jane opo-opo larang, opo-opo kok digawe ruwet. Jane lho Yu, tanduranku dipangan wereng. Arepe tuku pupuk larang ra umum. Penghasilan kurang, butuh urip malah tambah larang. Gek malah durung sarapan. Piye to Kang? Sing sareh ben ora salah kaprah. Sing tenang to Kang, saiki enek sing jenenge pupuk subsidi. Gunane kanggo mbantu para sobat tani. Pupuk subsidi kuwi maksudnya piye to? Apa padha karo pupuk liyane? Ya beda to Kang. Pupuk subsidi kuwi regane luwih murah nganggo petani. Ning kudu manut aturan. Pupuk subsidi mung kanggo petani sing kadaftar lan gunakake miturut kebutuhan. Lah nek ngono carane piye ben iso oleh pupuk subsidi? Ya gampang to Kang, kari daftar lewat kelompok tani ben pupuke pas sasaran. Wara-wara pupuk subsidi migunani tumrap bala tani. Pupuk subsidi migunani kalebu upayane pemerintah anggone mbiyantu bala tani. Tanduran aman nambahi penghasilan. Ayo bala tani gawe pupuk subsidi kanggo nyengkuyungi bala tani. Panen apik, asil nyukupi.